Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, wilujeng enjing, Shalom. Pradata ngaturaken wilujeng rawuh dumateng sedaya warganing pasamuan GKJ Gumulan, ugi dumateng warga pasamuan saking Gereja Sanes, utawi dumateng sedherek ingkang nembe sepisan menika ngrawuhi ing pangibadah GKJ Gumulan. Pradata ugi ngaturaken wilujeng ambal warsa wiyosan utawi nenengkan ingkang dipun pengeti antawis tanggal 12 dumugi tanggal 18 Mei tahun 2000 Pradata nderek bingah. Pawartos pasamuan Minggu tanggal 18 Mei tahun 2000 setunggal Romawi rapat pradata. Rapat pradata harian badhe dipun laksanakaken benjang dinten Senin tanggal 19 Mei tahun 2000 wanci jam 17 mapan ing Gereja Gumulan. Rapat majelis pleno badhe kawontenaken benjang dinten Rebo tanggal 21 Mei tahun 2000 jam 17 mapan ing Gereja Gumulan. Kalih Romawi pradata lereh utawi telas masa jabatanipun. Setunggal Penatua Rumantiyo Kristian Winarto pinisepuh saking blok setunggal. Kalih Penatua Suhartono pinisepuh saking blok setunggal. 3 Penatua Agus Sugiharto pinisepuh saking blok kalih. Sekawan Diaken Oni Florentina diaken saking blok kalih. Gangsal Diaken Mariadi saking blok 3. 6 Diaken Triwara Urip Miranti diaken saking blok 3. 7 Diaken Abraham Triwibowo diaken saking blok sekawan. 3 Romawi usulan calon anggota pradata. Sesambetan kalian lerehipun sawetawis derek anggota pradata lan lumampahing pilihan pradata kanthi tata cara penetapan. Pramila warganing pasamuan kasuwun sami ngusulaken asma-asma calon pradata ingkang enggal saking blokipun piyambak-piyambak. Kasep-kasepipun dumugi tanggal 21 Mei tahun 2000 selangkung. Saderengipun parepatan pradata kawiwitan. Sekawan Romawi dipun timbali Gusti. Sampun dipun timbali Gusti. Sedherek Kristian Adi Pratama warga Ngukiran blok sekawan rikala dinten Selasa tanggal 13 Mei tahun 2000 layan sampun kasereken ing dinten Selasa tanggal 13 Mei tahun 2000 pradata nderek bela sungkawa. Gangsal Romawi mangsa Pentakosta. Mangsa Pentakosta badhe kawontenaken wiwit tanggal 18 Mei dumugi tanggal 18 Juni tahun 2000. Dene ing mangsa Pentakosta sampun kacawisaken bahan panyuraos kitab suci lan pakempalan pandonga lumantar kelompok sarejan ing blokipun piyambak-piyambak. Pisusung ingkang dipun kempalaken badhe dipun kintun dhateng LPP Sinode. 6 Romawi Riyaya unduh-unduh tahun 2000 selangkung. Pangibadah Riyaya unduh-unduh badhe kawontenaken benjing dinten Minggu tahun tanggal selangkung Mei tahun 2000 selangkung. Wanci jam 7 mapan ing Gereja Induk GKJ Gumulan ngginakaken basa Jawi. Dene pisungsung Riyaya unduh-unduh lumantar amplop pisungsung ingkang kaaturaken dhateng warganing pasamuan saged dipun lebetaken ing kotak pisungsung mirungga HRP ingkang kacawisaken wonten ing Gereja Gumulan menapa dene ing Gereja Jomoran dumugi tanggal selangkung Mei tahun 2000 selangkung utawi saged dipun transfer lumantar rekening BRI atas nami Gereja Kristen Gumulan utawi lumantar panitia HRP ing blokipun piyambak-piyambak. 7 Romawi
pangibadah sumengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga. Pangibadah sumengkanipun Gusti Yesus dhateng swarga badhe kawontenaken pangibadah kaping sepisan benjing dinten Kemis tanggal 29 Mei tahun 2019 wanci jam 7 sae ing Gereja Ngumulan menapa dene ing Gereja Jomboran. 8 Romawi pisungsung pangibadah. Pisungsung ingkang dipun kempalaken wonten ing pangibadah Setu tanggal 11 Mei lan pangibadah Minggu tanggal 11 Mei tahun 2019 inggih menika ing pangibadah Setu tanggal 11 Mei tahun 2019 ing Gereja Ngumulan gunggung pisungsungipun gangsal atus ewu rupiah. Ing pangibadah Minggu tahun tanggal 11 Mei tahun 2019 ing gumulan 1 ing gumulan setunggal gunggung pisungsung kawan atus Rp12.000 ing gumulan 2 gumulan kalih gunggung pisungsung Rp350.000 Jomboran setunggal gunggung pisungsung kawan atus Rp9.000 Jomboran kalih gunggung pisungsung Rp126.000 Gunggung pisungsung Rp1.299.000 Sanga Romawi pisungsung kotak mirungga kantong mirungga pisungsung kantong mirungga ing Minggu tanggal kaping kalih ingkang dipun wontenaken ing pangibadah Setu 11 Mei lan Minggu 11 Mei tahun 2019 inggih menika pangibadah Setu kawan atus Rp33.000 lan ing pangibadah Minggu tanggal 11 Mei tahun 2019 gunggung pisungsung Rp1.103.000 pisungsung sakjangkepipun saged dipun pirsani wonten ing papan pengumuman gereja mekaten pawartos pasamuan matur nuwun awit kawigatosanipun. Dene ingkang badhe nuntun pangibadah ing wanci menika inggih menika Bapak Sunarjo saking Blok kalih ginakaken tata pangebekti Minggu kaping 3. Kita badhe memuji asmanipun Gusti kanthi jumeneng ginakaken Kidung Pasaman Jawi angka 258. Mugi sih rahmatipun Gusti. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, sumangga pangabekti menika sami kita sengker kanthi pengaken. Sang Yehuwa ingkang nitakaken langit kaliyan bumi menika tuing pitulungan kita. Siramat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah, Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing kula sedaya. Pasamuan, sumangga sesarengan kita ngrepekaken Kidung Pasamuan Jawi angka 26
pinuji Gusti. Pasamuan Kristus, sumangga sesarengan kita nampi angger-angger katresnan. Dene angger-angger katresnan kapendhet saking Injil Matius 21 ayat 37 ngantos dumugi 50. Paring wangsulane Gusti Yesus. Sira tresna marang Pangeran Allahira kelawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira. Ya iku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku ya iku sira tresna ing sak pepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Srana migatosaken angger-anggering katresnan menika cetha sanget dosa kita. Inggih menika anggen kita boten saged nindakaken angger-angger menika ing sak jangkepipun lan ing sak wetahipun. Mila sumangga kita sami nelangsani dosa kita lan sami nyuwun sih pitulunganipun Gusti. Wonten ing ngarsanipun Gusti Allah lan ing sak ngajenging sesami kula ngakeni dosa-dosa kula. Awit kula kirang tresnani Gusti Allah kelawan gumolonging manah lan gumolonging nyawa sarta gumolonging budi. Tuwin kirang tresnani sesami kados anggen kula tresnani badan kula piyambak. Menika dosa kula piyambak. Gusti mugi ngapunten dosa kawula lan maringi panguwasing Roh Suci dhateng kawula supados kawula saged nindakaken karsanipun Gusti. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, salajengipun kita nampeni pawartos sih rahmat ingkang kapendhetaken saking lelakone para rasul bab 11 ayat kang 11 dumugi 18. Sareng kula wiwit wicanten
Tiang-tiang wau lajeng sami katedhakan ing Roh Suci. Sami kados dene kita kala rumiyin. Kula nuntun kengetan dhateng pangantikaning Pangeran. Yukanan baptis nganggo banyu, nanging sira kabeh bakal kabaptis kalawan Roh Suci. Dados menawi Gusti Allah maringaken rahmatipun dhateng tiang-tiang wau. Sami kados dene dhateng kula nalika kita wiwit pitados dhateng Gusti Yesus Kristus. Kados pundi anggen kula saged nduwa dhateng Gusti Allah. Bareng krungu kang mangkono iku banjur padha nrimo sarta padha ngluhurake Gusti Allah pangucape. Dadine Gusti Allah uga paring patobat marang bangsa-bangsa liya kang dadi marganing urip. Salajengipun kita samekta nampeni pitedah gesang enggal ingkang badhe pinurwakan kanthi sekar pucung. Hamba sampun ngakeni dosanipun nilar gesang nestra mirat suker lawan najis ngetok putih lumebet ing gesang anyar. Pitedah gesang anyar wanci menika kapendhetaken saking Wahyu 21 ayat gangsal dumugi 6. Kang lenggahing dampar banjur ngendika, "Uruhanira samubarang kabeh sun dadekake anyar lan pangandikane sira nulisa awit pangandika iki patitis lan nyata sarta aku dipangandikani maneh mengkene samubarang kabeh wis kelakon ingsun iki sang Alfa lan sang Omega kang murwani lan kang mungkasi. Wong kang ngelak bakal sun paringi ngombe kanthi lahanan saka tuing banyu kauripan. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Sumangga pangandikanipun Gusti menika sami kita tanggapi sesarengan. Sedaya pangandikanipun Gusti ingkang kawula tampeni dinten menika badhe kawula lampahi. Bapak Ibu ingkang kinasih, semoga kita sami jumeneng. Kita ngidungaken kidung kasanggepan saking KPJ 56 ayat 1 ngantos 3 mulya angger. Lagu
Kita sowan Gusti saperting pandonga. Kita ndedonga. Puji lan panuwun syukur kunjung ngarsa Paduka Duh Gusti ingkang Maha Luhur. Awit pangrimat Paduka tumraping gesang kawula ing sak dinten-dinten. Paduka tansah paring berkah dumateng kawula kathah. Paduka sampun paring panuntun anggen kawula lumampah saking griya kawula piyambak-piyambak Paduka kempalaken wonten ing papan pamujan menika kanthi kawulujengan lan sukarna kawula ngaturaken panuwun syukur. Kawula badhe ngibadah ngluraken asma Paduka. Mugi Paduka kuwaosi kawula sedaya kanthi Roh Paduka ingkang suci. Temah kawula mangertos menapa ingkang Paduka kersakaken wonten ing gesang kawula. Kawula saged nindakaken wonten ing sak dinten-dinten. Gusti kawula ngingeti sederek-sederek kawula ingkang boten saged tetunggilan kalian kawula wanci menika awit perkawis werni-werni ingkang nandhang sakit. Antawisipun Ibu Endang Sri Turun Rukma Sutriyarsa, anak kawula Olivia Krista Avairiela ingkang karimating Jakarta, Ibu Yoso Sudarmo, Ibu Tri Siwiyati. Gusti Paduka mugi paring berkah tumrap sederek-sederek kawula menika. Paduka grayang sarantuning badanipun, temah sedaya sesakit birat saking ing badanipun awit panguwaos Paduka. Obat-obat ingkang katamakaken pangasu lan panedanipun mugi Paduka berkahi temah ndadosaken sederek-sederek kawula menika samsaya enteng, samsaya saras. Gusti wanci menika kawula ngengeti sederek kawula Bapak Siswanto lan Ibu Eka Kristiana Yuliana. Mugi Paduka paring kekiyatan lan panglipur. Awit Paduka sampun nimbali anak kawula kinasih Kristian Adi Pratama rikala dinten Selasa. Makaten ugi kawula ndongaaken brayatipun Ibu Dian Esterlin. Amargi Paduka sampun nimbali Bapak Sutarso wonten ing ngarsa Paduka. Mugi Paduka paring kekiyatan lan panglipur. Makaten ugi kawula ndongaaken Bapak Sardi Mojayen ingkang wanci menika Paduka nimbali putranipun Mbak Lina. Mugi Paduka inggih paring kekiyatan lan panglipur. Durama kawula ngengeti ugi sederek-sederek kawula ingkang boten saged kekempalan ngibadah ing wanci menika amargi ayane kang boten saged dipun tilaraken. Kawula nyuwun kawelasan saking Paduka. Mugi Paduka paring berkah, paring panuntun anggenipun sami nindakaken ayanipun. Temah sedayanipun saged dipun rampungaken kanthi prayogi. Gusti kawula ndongaaken para adi yuswa ingkang awit saking yuswa samsaya sepuh, badan samsaya ringkih. Kawula nyuwun kawelasan saking Paduka. Mugi Paduka ngiyataken kapitadosanipun. Temah anggenipun gundelan dhateng panguwas Paduka samsaya kenceng ngraosaken ayem wonten ing gesangipun. Kawula ndongaaken para tiyang sepuh ingkang nyekapi kabetahan-kabetahaning brayatipun. Mugi kangelaning tanganipun Paduka berkahi. Temah saged nyekapi kabetahan-kabetahaning brayatipun. Anak-anakipun, anak-anak kawula ingkang taksih sami sinau, mugi Paduka paringi berkah kepinteran, Paduka paringi kasregepan. Temah anak-anak kawula saged nindakaken pasinaonipun kanthi prayogi, ngasilaken prestasi ingkang mbingaken tumrap kawula sedaya. Gusti kawula ndongaaken anak-anak kawula ingkang pados pawiyatan ingkang langkung inggil, mugi Paduka paring panuntun lan paring berkah. Sinagedna anak-anak kawula pikantuk pawiyatan ingkang nyocoki ing gegayuhanipun.
Kalau ngindungaken anak-anak kawula ingkang wancinipun jejuduan, mugi patuko enggal paring ruang ingkang sembodo dados judunipun. Kalau ndungaken anak-anak kawula ingkang wancinipun nyambut damel, kamangka dereng pikantuk petamelan. O Gusti, mugi patuko paring kawelasan, patuko keparenga maringi petamelan ingkang nyocoki ing kesagetanipun, saged nyekapono ing kabetan gesangipun. Kalau ndongaken kawula sedaya mugi awit saking berkah panuntun patuko, kalau saged nindakaken olah katresnan, kalau saged nindakaken ayan-ayan kawula awit saking panuntun lan pangreh patuko kemawon. Kalau ndongaken pelatusan ingkang katindakaken wonten ing Gikaji Gumulan, inggih pelatusanipun pandhitaning pasamuan Ibu Pendeta Wiwi Wulandari SSIMA, pelatusanipun pradataning pasamuan, pelatusanipun komisi-komisi gerejawi, panitia-panitia gerejawi, tim-tim ingkang wonten ing Gikaji Gumulan, mugi sedayanipun patuko paringi greget anggenipun lelatus wonten ing ngarsa patuko, patuko paringi kesagedan, patuko paring kesarasan, lemah menapa ingkang dipun nindakaken ndadosaken kepareng patuko. Gusti kawula ngaturaken rancangan kawula pasamuan Gikaji Gumulan, anggen kawula badhe ngawontenaken riyaya unduh-unduh benjang tanggal selangkung Mei. Gusti kawula nyuwun panuntun patuko, berkah patuko, temah sedayanipun saged kawula tindakaken ndadosaken kepareng patuko lan namung kagem kamulyan patuko kemawon. Wanci menika kawula wiwit lumebeting mangsa Pentakosta, sinagedna kawula sedaya nindakaken menapa ingkang kedah kawula tindakaken, ngraos-ngraosaken panuntun lan pangreh patuko ing sauruting gesang kawula. Gusti kawula ndongaken pemerintahan bangsa negari kawula, pemimpining bangsa kawula wiwit tatanan pusat ngantos ing ngandhap, mugi patuko tuntun, patuko berkahi, lemah menapa ingkang dipun tindakaken ndadosaken kepareng patuko. Kawula ndongaken masyarakat Indonesia, cita-cita nasional, masyarakat adil, makmur dasar Pancasila, mugi patuko paringaken kanthi kawelasan. Gusti kathah panyuwunan kawula, menapa ingkang dereng kawula suwun kamangka maedhahi tumrap gesang kawula, mugi patuko paringaken kanthi kawelasan. Senadyan sampun kawula suwun kamangka cengkah kaliyan karsa patuko, mugi patuko paring pangapunten. Sedayanipun namung kawula suwun awit pananggelipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan kang kinasih saha ingkang dipun tresnani dening Gusti, saestu ing wekdal enjing ingkang sae punika kita kaparingan wekdal kagem atur panuwun syukur kunjuk dumateng Gusti, awit Gusti mboten nate nilar kita, Gusti tansah berkahi ing sauluting gesang kita. Kanthi kita dasari pisungsung menika saking Jabur 128 ayat 13 ingkang mekaten paseksinipun. Kabeh iku kareben padha memuji marang asmane Yewah, awit mung asmane kang luhur, kamulyane ngungkuli bumi lan langit. Bapak saha Ibu ingkang kinasih, sumangga kita ngaturaken pisungsung kagem Gusti, nanging kita ngrumiyini ngidung KPJ 186 padha sepisan. Mangke sasampunipun instrumen kita ngempalaken pisungsung lan kita lajengaken wonten ing pada ingkang kaping kalih. Urip kang samestine. Urip kang samestine
pasaman kaaturan jumeneng. Sumangga kita aturaken pisungsung menika dumateng Gusti kanthi pandonga. Monggo kita sami ndedonga. Duh Yewah Allah ingkang dados sumbering berkah kawula wonten ing sauruting gesang. Gusti ing wanci injing punika kawula ngaturaken panuwun syukur kunjuk dumateng Paduka. Kanthi kawula ngaturaken pisungsung ingkang sampun kawula sisihaken lan kawula aturaken wonten ing ngarsa Paduka kala kempalaken ing injing punika. Mugi Paduka berkahi, Paduka sucikaken sae punika pisungsung minggu, sae pisungsung menika ulanan, pisungsung mirungga, pisungsung unduh-unduh lan sedaya pisungsung gesang kawula dumateng Paduka. Paduka sucikaken, Paduka agem, murih jembaring kraton Paduka lumantar GKJ Gumulan. Dumateng Adi Paduka doalah ingkang mranata lan ngrigenaken sedaya pisungsung punika. Paduka berkahi, Paduka paring kawicaksanan supados saged nindakaken ayan punika kanthi kebaing tanggel jawab. Mbok bilih anggen kawula ngaturaken pisungsung menika wonten dosa lebat lan wonten kirangipun mugi Paduka nyampurnakaken. Duh Gusti, kawula sekedhap malih inggih badhe nampi sabda dawuh Paduka ingkang badhe kalantaraken dening Diaken Sunarjo. Paduka berkahi, Paduka tuntun, Roh Suci tansah makarya ing salebeting manahipun supados sabda dawuh Paduka menika kababar inggih saking Paduka pribadi. Mekaten Rama ingkang dados atur panuwun pasambat kawula kala aturaken ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang dados juluwujeng kawula ingkang gesang. Matur nuwun Gusti. Amin. Katuran pinarak malih. Bapak Ibu para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Waosan Injil ing wanci menika inggih menika Injilipun Gusti Yesus Kristus miturut Yohanes. Ing Injil Yohanes bab 13 ayat 3:1 dumugi 3:gangsal. Sawuse Yudas lunga, Gusti Yesus banjur ngendika, "Samengko putraning manungsa kauluhurake sarta Gusti Allah kauluhurake ana ing sarirane. Manawa Gusti Allah kauluhurake ana ing sarirane, Gusti Allah iya bakal ngluhurake panjenengane ana ing sarirane piyambak, malah panjenengane bakal tumuli kaluhurake. Anak-anakku, anggonku tunggal karo kowe mungkari sedhela, kowe bakal padha goleki aku. Kaya dene anggonku wis tutur marang wong Yahudi, ing ngendi paranku kowe ora bakal padha bisa mrono. Saiki aku ya pitutur mangkono marang kowe. Kowe padha tak wenehi pepakon anyar, yaiku supaya kowe padha tresna tinresnanono. Dikaya anggonku wis tresna marang kowe, kowe iya padha tresna tinresnanono uga. Kanthi mengkono saben wong bakal padha weruh yen kowe padha dadi siswaku, yaiku menawa kowe padha tresna tinresnan." Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus ingkang rahayu inggih menika ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan dipun gatosaken. Haleluya. Amin.
Bapak Ibu para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, wilujeng enjing salam pinuji Gusti. Dados seksi kaluhuranipun sinten? Kaluhuranipun Gusti. Bapak Ibu ingkang kinasih Gusti, kaluhuran menika kahanan kang luhur ingkang dipun wulangaken minangka pamikiran ingkang kawulangaken dening sekathahing tradisi lan kapitadosan kalebet wonten ing kitab suci. Nanging pamikiran ngengingi kaluhuran miturut jagat menika asring beda kaliyan menapa ingkang kawulangaken dening kitab suci. Bapak Ibu ingkang kinasih Gusti, kita wiwiti kaluhuran miturut jagat. Kaluhuran miturut jagat menika asring wonten sambetipun kaliyan prestasi utawi asil ingkang saged kagayuh inggih menika kasugihan, status sosial utawi kalengganing masyarakat, panguwaos lan menika dados pangirame-raming tiyang sanes. Kaluhuran tata kadonyan namung katemtokaken saking bab-bab ing saknjawining diri lan ugi kesuksesan ingkang saged dipun sawang dening tiyang kathah. Kala mangsanipun kita menapa dipun ajak lan dipun ajab supados kita saged ngluhuraken tiyang sanes. Nanging padatan kita mbujeng kaluhuran kita. Upaminipun nalikanipun kita badhe tanglet dalemanipun si A, kita tanglet dumateng piyayi ingkang wonten sak pinggiring margi, menawi kita taksih wonten ing kendaraan menapa malih taksih pun ungelaken lajeng pitaken, "Pak, Mas, daleme Pak A sisih ngendi nggih?" Tentu ingkang dipun tangleti menika mboten ikhlas anggenipun jawab, sok-sok malah mendel kemawon. Beda menawi kita lajeng mejahi motor utawi mobil, nek mobil padatan mboten dipun pejahi, lajeng kita mandhap nyuwun pirsa dalemipun si asisih pundi nggih. Tentu ingkang badhe asung jawaban menika kanthi klasing manah, kanthi remen. Awit menika rumaos dipun luhuraken. Lah menika. Menawi kita nandukaken pasrawungan dhateng tiyang sanes, menika kala mangsanipun ugi kita mbedak-bedakaken. Oh, menika tiyang ingkang melarat, tiyang ingkang ledrek, mboten pantes pikantuk pakurmatan. Dados sampun mboten dipun gatosaken. Kamangka menika ingkang dipun ajab dening pasrawungan ing Jawi. Bapak Ibu ingkang kinasih Gusti, kaluhuran miturut jagat saged dipun temtokaken dening kesuksesan karier utawi pedamelanipun mirunggan ing jagating tetinggalan utawi dunia entertainment. Bab menika kalebet pengaken, pangaji lan pepujen ingkang tinampi saking tiyang sanes. Menika ingkang winastan luhur. Tiyang ingkang nggadahi jabatan inggil menika kawastanan piyayi luhur. Tiyang ingkang sugih bondo menika winastan ugi luhur. Kamangka medhinipun mboten mekaten. Kaluhuran tata kadonyan saged ugi dipun mangertosi ingkang sarwiwah minangka tandha status kalenggahan lan kesuksesanipun. Mekaten satunggaling tiyang ingkang gadah daya pangaribawa utawi pengaruh lan panguwaos ageng
sae ing babagan politik, ekonomi utawi ing babagan kabudayan asring kaanggep luhur miturut jagat. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani Gusti, salajengipun kados pundi kaluhuran miturut kitab suci? Kaluhuran miturut kitab suci mirungganipun miturut waosan Injil wanci menika gadah makna werdi ingkang beda sanget. Ing kitab suci kaluhuran boten mesti magepokan kalian kasugian utawi putra utawi prestasi pribadi, nanging malah magepokan kalian andhap asoring manah pangorbanan lan peladosan dhateng sesami. Pangandikanipun Gusti, samengko putrane manungsa kaluhurake lumantar penyalibanipun. Gusti Yesus badhe ngetingalaken kaluhuranipun lan srana sedanipun Gusti Allah badhe kaluhuraken. Lumantar sengsara lan pangorbananipun Gusti Yesus, asmanipun Allah kaluhuraken. Lelampahan salib utawi jalan salib lan wungunipun minangka jangkeping rancanganipun Allah kangge milujengaken manungsa, milujengaken jagat. Mila nalika kala wingi para adiyuswa dhateng Pereng sami nindakaken menapa lelampahan salib utawi jalan salib. Tentu sami menapa ngraosaken kados pundi kasangsarane kang dipun tampi Gusti. Kados pundi panandang sesakit ingkang dipun tampi dening Gusti Yesus. Nah, menika margi kaluhuranipun Gusti. Mekaten ugi kita kedhawuhan ugi nindakaken gesang ingkang ngandhap asor. Kita kadhawuhan ngurbanaken diri kangge tiyang kathah. Mboten ateges kita lajeng seda tumrap tiyang kathah, mboten mekaten. Nanging saged kita nindakaken pangorbanan kangge tiyang kathah, megatosaken tiyang kathah. Kaluhuranipun Sang Kristus malah katitik saking anggenipun karsa ngasoraken diri manjalma dados manungsa, nandhang sangsara ngantos seda sinalip awit tresnanipun dhateng manungsa dosa. Kanthi mekaten sangsaya terwaca, bilih kaluhuraning Allah menika beda kalian kaluhuran miturut jagat. Kaluhuran miturut Gusti Allah inggih menika nalika kersa ngurbanaken diri, ngasoraken diri minangka wujud sih tresnanipun dhateng tiyang sanes. Kados ingkang sinerat ing Yukanan bab 13 ayat 31 dumugi 32. Kathah tiyang piyayi ingkang lila legawa ngurbanaken dirinipun, bandanipun, wekdalipun kagem lelados kangge tiyang kathah. Bapak Ibu ingkang kinasih Gusti, tresna tinresnan kedah mawujud ing katresnan ingkang tanpa mawang tiyang. Katresnan ingkang tanpa pilih-pilih, katresnan ingkang tanpa mandeng sapa sira sapa ingsun. Tresnane tanpa mawang tiyang menika mboten gampil tibakipun. Awit kita langkung gampil tresnane tiyang-tiyang tertamtu kemawon ingkang tunggil rah, ingkang tunggil menapa menika ingkang nandukaken sae dumateng kita, gampil kita tresnani. Nanging kita tresnani dhateng tiyang ingkang mboten nandukaken katresnan dhateng kita, sajakipun angel.
kita langkung remen bidak-bidakaken pasrawungan dumateng tiyang sanes. Kula turi pitaken. Kula badhe pitaken. Menapa panjenengan menika mboten nate bidak-bidakaken tiyang? Menapa kita sedaya menika mboten nate bidak-bidakaken anggen kita srawung dhateng tiyang sanes? Menawi kita mbedakaken menika amargi watakipun, mboten amargi kawontenanipun. Menika ingkang kedah dipun menapa menika kedah dipun penggalih. Bapak Ibu ingkang kinasih Gusti, nalikanipun kita jawat asta kemawon, kita kala mangsanipun bedak-bedakaken. Oh, kalian tiang ingkang mboten menapa-menapa sanes menapa-menapa nek perlu ngulatke wae mboten. Menawi kalian tiang ingkang kalengganipun inggil menika kemeraket. Menawi kalian kanca kentelipun lah menika kanca kentel menika tentu nggih remaket. Nanging menawi dumateng tiang ingkang biasa-biasa kemawon malah ingkang andhap miturut derajat pangkatipun kita sok-sok malah mboten purun jawat asta. Mirsani kemawon mboten purun. Mila sumangga kita ngatos-atos senajan menika namung satunggaling jawat asta utawi salaman. Bapak Ibu ingkang kinasih Gusti, anggen kita tresnani dhateng tiyang sanes. Saged tresnani kados dene sederek. Wonten cariyos makaten. Wonten kalih sederek. Kakang Adi menika pikantuk bagian sabin setunggal. Lajeng menawi wancinipun panen, asilipun menika nggih dipun bagi kalih. Kakang kalian Adi. Nah, si kakang menika mboten emah-emah. Adinipun ingkang emah-emah nggadahi anak kalih. Kakangipun menika mikiraken adinipun. Adiku ki anake loro. Gek duwe bojo, mesti ragate samsaya akeh kangge ragat padintenan. Lajeng menapa wae ingkang dados bagianipun saben dalu menika dipun usung. Setunggal karung menika dipun sukaken adinipun, dalu-dalu ngaten. Tibakipun adinipun pikiranipun nggih sami. Kakangku ki ora omah-omah. Napa nggih? Monggo nyuwun tulung. Nggih. Kita sumene langkung rumiyin. Menawi pun paringaken inggil rumiyin.
Gusti mugi enggal paring pitulungan dumateng Bapak Ari Kusumo. Sageta enggal dumugi ing griya sakit lan karemat kanthi prayogi. Nggih. Nuwun sewu kita lajengaken supados anggenipun sami ngeteraken dhateng griya sakit. Hingga saged fokus ngeteraken Bapak Ari Kusumo lan pikantuk perawatan ingkang prayogi lan enggal pinaringan kesarasan saking Gusti. Bapak Ibu ingkang kinasih Gusti lan kinurmatan. Nalikanipun kita ngraosaken gesang ing padintenan wanci menika kita sampun sami nelakaken katresnan kita dumateng Bapak Ari Kusumo sesami kita. Kita sami suka pitulungan enggal saged pikantuk perawatan medis ingkang sakmestinipun. Bapak Ibu ingkang kinasih Gusti lan kinurmatan, kula lajengaken kita kedah nindakaken katresnan menika. Gusti badhe paring berkah nalikanipun kita gumregah. Wit menawi kita mboten gumregah, kados pundi Gusti anggenipun badhe paring berkah. Wonten cariyos makaten, wonten setunggaling tiyang ingkang saleh gesangipun tansah mituhu dhateng Gusti. Sampunipun mataun-taun anggenipun gesang menika dumugi wancinipun piyambakipun sepuh lan bandhanipun telas. Nalika semanten piyambakipun nyenyuwun dumateng Gusti. Gusti tentu paduka paring kesempatan. Mugi paduka ngeparengaken kula pikantuk lotri menika saking judhegipun. Nyuwun supados pikantuk lotri. Dipun tosi setunggal dinten kalih dinten seminggu sewulan setunggal taun saking sampun boten serantos anggenipun ngantu-antu berkahipun Gusti menika nguwuh sura piyambakipun. Gusti kenging menapa paduka boten paring kesempatan dumateng kawula. Lajeng wonten suwanten sura ugi. Aku ya wenehana kesempatan dhisik. Kepiye nggonku paring berkah nek kowe ora tuku lotri. Lah menika. Menika menapa mulangaken dumateng kita bilih Gusti badhe paring berkah menawi kita gumregah. Bapak Ibu ingkang kinasih Gusti, wonten tokoh ingkang kawentar minangka pejuang hak asasi manusia. Minangka pejuang ingkang menapa ngupadi supados tiyang boten sami mbidak-mbidakaken jinising kulit, warnining kulit lan sanes-sanesipun. Naminipun Martin Luther King Junior. Wonten pidatonipun ingkang kawentar. Judulipun I Have a Dream. Aku punya impian. Kula gadah pangimpen. Impianipun bilih sedaya tiyang menika boten mbidak-mbidakaken setunggalipun awit kawontenanipun. Nanging keparenga mbedakaken amargi watakipun menika ing kedah dipun upadi. Bapak Ibu dados seksi kaluhuranipun tegesipun purunasi kepandhap asor ngurbanaken diri kangge sanes linandesan katresnan dhateng sinten kemawon
tanpa mawang tiyang. Dados seksi kaluhuranipun ateges nresnani sesami tanpa diskriminasi. Kembang bangah Gusti Allah tansah paring berkah. Uwuh kecubung nindakno dawuhipun. Kembang melati tiba ing dalan dawuhe Gusti nindakno katresnan. Kembang pandan, kembang kemelandingan nindakno katresnan tanpa mawang tiyang. Gusti berkahi. Amin. Wekdal ning tidem kagem kita. Wekdal ning cekap. Kita suwan Gusti salebeting pandonga. Pangeran Allah Rama kawula, katula ngaturaken panuwun lan pamuji syukur awit paduka sampun ngudaneni panyuwun kawula sekawit. Paduka paring pangandika ing wanci menika. Sinagedna kawula nindakaken menapa ingkang dados karsa paduka. Kawula nindakaken katresnan tanpa mawang tiyang. Dumateng sinten kemawon kawula sinagedna nindakaken katresnan. Cihna paseksi kaluhuraning asma paduka. Gusti kawula badhe mungkasi pangibadah ing wanci menika. Kawula badhe mengkeraken papan pangibadah menika. Wangsul ing griya kawula piyambak-piyambak nyuwun panuntun paduka. Temah kawula sedaya saged dumugi ing griya kanthi kawilujengan raos syukur lan sukurna. Papan pamujan ingkang kawula pengkeraken kawula pasrahaken wonten ing regemaning asta paduka ingkang kebak sih rahmat. Pilih anggen kawula nindakaken pangibadah ing wanci menika wonten dosa ingkang sumela kawula nyuwun agenging pangapunten. Sedayanipun namung kawula suwun awit pananggalipun Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring piwucal pandonga. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi, kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggudu, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon, awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan selami-laminipun. Amin. Kita ngaturaken pamuji minangka kidung pangutusan saking Kidung Pasaman Jawi angka 3 pada setunggal dumugi 3.
pasamuan keaturan jumeneng kita badhe nganyaraken iman kapitadosan kita sesarengan kita ngucapaken pangaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. Ingkang kabobetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kaserakaken tumedhak dhateng ing teleng palimangan. Ing tigan dintenipun wungu malih saking antasipun tiyang pejah. Lajeng sumangga dhateng ing swarga binarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian kang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci satawratin. Inggih patunggilanipun para suci. Napa dene pangapuntening dosa, anginipun raga sarta gesang langgeng. Kita tampeni berkahipun Gusti. Pangeran Yewah maringi berkah dhateng kula sedaya lan ngayomi kula sedaya. Pangeran Yewah nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng kula sedaya lan maringi sih rahmat. Pangeran Yewah nunggulaken wedananipun dhateng kula sedaya lan maringi tentrem rahayu. Amin.